sume apa ngono. Iso kon ngombe Indrim cap kaki 3. Ya Allah. Tak ninggal terus ya. Soalnya rak terus. Wah, keluaran ya wah. Orangnya begini. Tapi ini timu ya wah. Ya wah. Allah. Allah wah. Gigi. Allah. Enggak mangan jupu ayo. Ngomong saya sok. Enggak mangan. Ngomong saya jam 09.00. Mangan sih. Loh, mantep pernah ki? Ya Allah. Sama gue neng kene. Loh. Terus sama gue neng kene. Tumbas. Gua apa? Mie. Mie apa? Mie goreng. Ora dewe. Dewe ora? Dewe ta. Cipa loro. Cici, ya montore ndak mampirin ya malah no. Es pora. Es Nutrisali. Piro? Cici. Tak lagi gesek ya tak. Enggak ini sebelah. Yo. Oh iya, matur sembah nuwun. Oke. Kira ngenteni sari mine. Mangan. Mantap. Tuh ora kayak aneh. Pokoknya kuno panasan ben pandi ngene. Oh. Iya, Mas. Oh, iya. Matur suwun nggih. Apa-apa minyak apa-apa biar bumbunya pada mabuk. Kopoi. Ada nah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah. Makan. Ya rokok. Maksudmu piye? Meleh Ra poso we. biar Surono. meleh kok. Maksudnya piye? Meleh. Ra poso piye? Biar ngeleh, ora tau ora. Bener kene pasar. Ya. Ra poso piye? Ben. Lebih tukoke. Ojo. Pesan kira. Ora. Kayane. Apa to tayo iki wae. Apa? So bedit. Kayak adikku. Lha piye? Cerita kau. Ora poso piye.
So, Kalau nget aja terus ringan. iki dinopo ora Menurutku. poso. Kowe dhisik nak ngomong posone nak Senin mbek Kamis. Kan Iki dino Rebo yo ora kanggo poso. persiapan to Didi. Udah Lah ora ngomong persiapan. nek ditemanke tekan poso lan poso wah. Wis kudu dindake nang balik. Nang ning kene mangan ora utuh barang piye weh. Ayo dindake. Hmm. Baru langsung balik. Dite engko ning kamar mandi. Wah. Ora nak Deloki wong lho. ben. Nek ana wong piye kowe? Ora apa-apa. Tutupe ngene nek ana wong. Enggak usah. Jaluk KI. Yo lho kok Wah, hari Ramadan ki ngono. Berbagi. Riri minten iki berbagi. Kan ngono, mendapatkan amal dan ibadah. Ambil di BD. Karepmu ngomong terus. Kirim mimin tiris. Ini. Iki to Didi. Ngono. Jane ora tak jak kowe. Gardi. Numpak dermolon to. Kono ning ndi? Nang besaran to. Besaran lagi cilikan. Ini dideke. Ngok. Wis salake. Ngene-ngene kowe kok. Ah. Di, mana sih Siti? Ya apa? Cepet to lho, tindak kan. Tak jak balik lho yo, ngaburit. Mau ora kosong burit piye kowe? Ya dodokan. Lah, Tonton ngaburit kan to. ngok. Wis salake yo balik. Nah, lha kerung tak. Mubadir. Udah tepat. Pak belek Urono 5 menit ra opo. opo? Iku ra wae. Ora. Enggak kok dengeran kene. Ya mau mlaku-mlaku di. Berkondi. Buang. Nggih, juga. Sepatu soal WC lho, sepatu anyar tak eneke sengaja tak ngene iki ben Ambruk. sepatu anyar. Iki bener iki. Kita do mau patuk anyar lek. Sepatu anyar. Enggak ora. Ora wis yo wis dudut ing anu kamar mandi. Ora. Hah? Duwe to, kok duwe di kamar mandi wis. Boleh. Jirak tak. Wis pindah iki. Foto-foto. Delik.